Mbak Kece Kendalu mbak Wah Pripun badan kesel ngetik yang ada niku Badan Badan kesel Lah Ye lah Ditata Ye Pak Dek Re Badan Badan saya Badan Sampun kulino Ye Kulino Ye sampun Badan penjenengan ini kok sinau krawitan Sinau boso wayang bareng Ajeng ginoko Namung kangge pengetahuan Soalipun menawi wayang menika sampun kuncoro wonten pundi-pundi Lajeng kulo kepingin Mengetos luwih dalem Janipun pesan-pesan kados menopo Janipun sanggit Lampah kados menopo Namung kangge pengetahuan kemawon Jadi ten mriko mboten ajeng dalang manten. Mboten lan kula mboten badhe mantuk. Mboten badhe wangsul Amerika. Ora. Salah rasane kene. Mboten. Rasane ten mriki. Nggih mergo wayang kali gamelan niku. Nggih mergo wayang, mergo gamelan, mergo garwa kula. Pripun Mbah Kiro niki rasane teng mriki niku terus piro? Mrika mboten wonten kados sampean niku sing elek-elekan ngoten mboten enten. Sing kira-kira rasane teng mriki ngoten. Mboten, mboten. Nggih pun nek mboten enten. Aku ya ora kuat ragate. Halo Mrika. Ragate jos pundi? Duwemu apa? Duwemu anglo karo tampah. Menyek piye sasi ngarepe panen ceblukan ya, Dak. Wadah ngomong Ning ning saya itu anu Mas Bagong kula badhe matur sekedhap nggih. Menapa? Menawi wayang menika nggih sampun wonten pundi-pundi kuncara wonten negara pundi-pundi lajeng priyantun Indonesia mestinipun nggih bombong sangat. Oh bangga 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 bombong. Soalipun menawi dalang-dalang saking mriki pintas wonten Amerika wonten Jepang wonten Inggris wonten Perancis wonten antri badai tumbas tiket teater-teater penuh kebak studio nge wawah wonten Amerika ini kok nge mbak nge iya waduh lah ini lho Mas Bagong pribon gini Mbak Irumi Kano ini kabuki ini drama tradisional ngantos sak mriki jadi budaya aset bangsa Jepang iso larang karcise artise kondang lah kula niku lho duwe ludruk loro kok ambruk seragam ruwet toprak ngremuk ora mbok openi ta mbak kici lek openi piye dol kados kelingan nggih nalika teng Chicago nika nalika jaman pemerintahane Presiden Bush ngene kok wah gak wayangan teng museum Chicago nika menika luar biasa lampahe pun Bapak Dipunemato lajeng wonten penonton ingkang biper pintas ngendikan ngaten wah seharusnya Presiden Bush nonton ini tadi karena ada pesan-pesan tentang kedamaian. Misi perdamaian dunia dados wayang kulit menika kata pesan-pesan untuk perdamaian. Malah wonten imbon Presiden Bush kan nonton niku ben mboten perang ngoten to. Nggih, ngaten. Alhamdulillah ben ra enek teroris ki akeh wayang ditanggap ngono mesti kira teroris-teroris ki malah sadar. Dan nalika menika priyantun-priyantun Amerika sangat prihatin. Soalipun kata perang kata kan mboten sarujuk. Lajeng mesani Pak Prabowo nggih terkesan sangat wah mesti ini pun Presiden Bush nonton dunia ini mesti ini kaya wayang kuwi ayam tentrem katus wah wonten adegan menika ampun merusak lingkungan ampun ngaten niku to mbak alah mbak mbak gue ngoten Presiden berikut bukan wayangan mbak
Presiden ngendi? Amerika. Presiden kula Presiden Obama badhe tindak mriki bensin November. Ah, suku wayang. November suku wayang. Nggih. Napa kek Presiden Obama kek seneng wayang to, Mbak? Mbak sampeyan niku nggih. Mbok menawa niku niku bapak diri ini pun saking Surabaya. Oh ngaten. Pak Sutoro niku. Oh nggih, teng Surabaya nggih. Wah, jan wis nek mayang ning kono iki Mbak Kilun. Heeh. Ah, karo Mbak Kijung lek ora ning Debok, kono ki gedhang ora urip kok. Terus nganggo ku yo cepon iki. Anggo ditancepi iki abro. Mengko ta kula. Nek ngono ayo apa iki. Nggih. Menawi Debok mboten tubuh anu mboten tumbuh. Ora urip. Nggih mboten. Mbak Kesi dawuh napa Mas Betro? Anu Mas. Niki lho sing sok napa niku ten rasa niku saya miris. Napa? Mbak Kesi basane alus kados ngaten, Mbak Elizabeth, Mbak Irumi Kano. Nggih. Samangke kurikulum bahasa daerah niku sok-sok niku mung kaya dinggo sampiran. Mula saking mereka wis wajibe bangsa Indonesia khususipun piantun Jawi nglestareke bahasa Jawa menika. Mergi kalian nunggah-ungguh. Kula niku anak kula dhewe nek gugah kula wis ora kaya nek riyen lare-ali to, Pak, katuran wungu. Terus anak kula mriki rumiyane merem ora tamu-tamu. Nggih. Ora ngerti kanggo sastra niku napa mboten mudeng. Nggih. Mula uga tumraping Jawa Tengah barang kula nggih ngaturaken panuwun dhateng dinanipun Pak Gubernur Pak Bibir Waluya nggih pun sangat peduli juga dengan bahasa Jawa dan bahasa Jawa. Mila alhamdulillah. Kula nyuwun hubungan kali sangat nggih Pak Kinci dinanipun Pak Gubernur Jawa Tengah keparenga nembang sawetawis. Oh nggih. Masih lenggah. Ya. Monggo. Terus dengan Nolito. Bapak Gubernur sampun lenggah pun kesupen nengke Pak Sudisi lalahi katuran nembang jari. Nembang nopo apal ngegetok ngegetok.